Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ikuti Bu Sri. Bu Sri mau membuat jemblem. Ini nak telane, telan wis tak kupas. Wis tak parut pisan, ketak mesin. Iki engko dikeki gula aren, terus mau dikeki gula putih saiki. Ngono. Ayo ikuti Bu Sri yuk. Nanti dikasih ini loh. Vanili biar harum. Ini dikasih garam ya sedikit. Dikit aja kayak kuasinan tuh. Terus tak kasih gula pasir sedikit biar untuk mantap saiki. Duh, lari jadinya apa tuh ki? Kita kasih vanili ya besok ya. Cari udah. Nah, roti yang denger roti ini kusi wakeh sih. Iki mang duwe iki tuku telon lho, Nak. Sekilo 3.000, gak tuku 2 kilo. Tak kena jeberin ngene lho ngene. Tengah tadi pun cuci tangan ya, tengah di gularen ngene ya. Aja gede-gede, gede su mateng ngene iki lho. Sip. Iki anu nak, panganane wong desa. Sampeyan nak kutha ngene iki kersa apa ora? Bu Sri iki pangan desa ngene iki. Telo ae iki Bu Sri rasane. Bu Sri ya ini pertama kali. Ayo selama maghrib nak, tak tutup apa ya? Bentar lah tak tutup iki. Ayo, wis bentar lagi adzan, kalau nak. Wis masjid rame ya lho. Pertama kali iki kedua. Jemblem ibu wis mateng lho. Yo uga panas temen. Soal tinggal maghriban, bar maghriban aku langsung review. Selalu arep kobong barang tinggal wudu. Ya ora kobong cuma abang. Gulane tengah. Sampeyan tuku telo digawe Bu Sri iki anu panganan wong desa iki. Tapi suka enak, suka. Telone kayak kuwatane. Bismillahirrahmanirrahim mak lali kenapaan. Enak. Gulanya. Bu Sri tadi gawe wedang jahe, ada kencur. Dicicipi ya, bismillahirrahmanirrahim. Yuh, seger. Hawane adem-adem wedang jahe kencur nak. Biar ademnya. Bu Sri diingin asinan, pulang untuk loh. Iki kono dingone soto. Sotone ayam. Lah nyeneng to jero. Rasane telone koyo ketan kenyil-kenyil. Dibatek mor-molor ki. Koyo ketan. Enak. Tadi gak tak kambil nak, gurih. Sudah ya nak, sekian video ibu nak nggak jemblem hari ini. Sekian video hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Salam sehat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.